Syukur alhamdulillah ya nek bengi iki awake dhewe iso sowan ana ing tlatah Sumengko, Kecamatan Kalitidu, Kabupaten Bojonegoro. Iya, Yung. Pak kok apik kene, Pak ketoke, Pak. Yen tak mat-matke iki anggere awake dhewe sok-sok tampil nang gone Bojonegoro iki mesti kebak karo penonton kok ya nek ya. Iya, Yung. Pokoke aja duwe isin, dekatkan dengan kebutuhan. Awake dhewe iki butuh ae pokoke. Dadi kok ora isin ki mang ilang dhewe. Ilang ditutupi dengan kebutuhan. Iya, ngono. Minangka kaya ngono kuwi awake dhewe iki mulane aku wis duwe donga. Enek jenenge donga kuwi miturut kata-kata dari desa Sumengko kuwi donga. Dungane piye nek kok kata desa Sumengko? Asli aku kelahiran kene, wong kene iki lak ya urung pati paham to Sumengko. Nah. Asal usule kuwi asal donga. Asal usule donga piye? Sumeng karo ko. Sumeng karo ko. Su supaya hidup adil dan makmur selaras seimbang dengan sesuatu yang adil dan makmur. Weh, arepe ngono ndongakno sing apik. Sumengko. Gak nyongko candhase cilik kok ya iso ya. Luar biasa. Sumeng mengadakan tasyakuran dalam wujud wayang ini supaya bentuk dalam rasa syukur kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kuwi meng. Weh luar biasa. Dadi ora kok ecek-ecek kuwi apa? Ya takone tenan. Akiyemu jenius tenan. Lek gak ngerti. Sumengko koko ki bayaran pora. Lah. Wah. Kowe sebagai warga kene kudune malah aja njaluk bayaran iki para malah nyumbang. Nyumbang kudune isin kowe kok sampai arep-arep bayaran. Isin, Mat. Mbok kek endi rai, Mat? Ya utuh ning kene ae wong aku ora njaluk bayaran iki jane piye lho? Ya aja kaya ngono. Lah iki desa kelahiranmu lho, Mat. Ya jane yo. Coba nek aku jelas karo panitia di handphone. Handphone. Halo Cak Dodok, nanti tanggal 31 main di sini ya di Celangap. Oh iya. Nanti urusannya sama saya untuk bayaran. Lho, penak. Lha ya lha aku. Lompo kok urusane dhewe to kok aku rono nunut tok kok ning gone meng. Aku kuwi metuki sapa to? Ya karek kowe to. Nek kowe pamit jelas mesti karo panitia. Ya panitia to. Kula nyun pamit riyin langsung wel. Iya, aku kok metuki sapa? Wis ngene, amri iki padha-padha rong jelas e. Heeh. Awakmu ae karo anu Mak Cangik Limbuk ya. Lho, tenan kowe? Iya. Ora gelem elok kowe? Gak. Ora masalah apa nggih? Ah, digladuki wong loro. Eh, sementing kan awake dhewe bayaran. Lho. Kowe ora bayarane? 100 sing gak anu. Lho kok jek arep 100 ki nyapa lho, Mat? Mosok kowe mentolo. Ya ora mentolo jane. Aku mble pitik 13 kowe kan. Pak, lho nyuwun 1000. Diitung niki lho, Pak. Aja kuwatir. Omong-omong kowe. Cacah yo kemeton apa dunan. Yoko lu piye? Piye kok wis tak handphone to Rangga. Halo, kok transite teng daleme Pak Yogi lan penak wis dikiai sedianan nang kono. Lah kok terus omahe sampean ti Mas? Kok gak penak ketok cedhak kok ora mampir. Akhirnya mbleh ta dadak aku. Telui mangane wong sitok ya tumpuk papat kok kowe. Wah, aku ngono. Kowe kuwi ngono kuwi bersyukur. Aku ngono kuwi karo ngetes. Ngetes apane? Nyatane yo. Iye. Kaliren. Kowe iki omonganmu kuwi jane berarti gak ikhlas kowe. Lho bareng yoga-yoga wis padha pamit rong bis. Pak Sigit. Aku lagi tumuk. Dicepaki jangan tak ubek kok balung kabeh. Lah ki mang sing disalahno sing ngarep kono mang. Tapi jane wis tak sediane sing gemol-gemol ya. Layaman aku rono terakhir kok mbok tutupi kerupuk ombu. Tibae nggo nutupi balungan. Lah iya ya kuwi. Kowe iki jan balungan tenan kok tibae kowe iki. Mulane kowe engko ya paling gak ya ganti rugi aku lah. Mang anu 200 ngono. Ngono kuwi cek hitungan. Lho piye lho, kehidupan harus terus berjalan. Ya berjalan tapi nyapa kok dihitung barang nganggo duit ngono. Bakune ngene, Cak Komet, Cak Dodok. Pripun? Saya sebagai warga Rembang ya melu seneng banget iso raket antar Rembang karo Celangap Sumengko kene. Ya lantaran panjenengan. Leres. Bengi iki nggone para kadang-kadang warga Celangap Sumengko ngadani tasakuran menyambut tahun baru
2020. Mari kita berdoa bersama, semoga di tahun yang baru kita buka lembaran yang baru dengan tulisan-tulisan kerukunan, tulisan-tulisan kebersamaan, gotong royong. Betul. Supaya sumengko kini saya guyub rukun, sumengko maju ngrembaka kalis ing rubedo. Amin. Amin. Itu yang penting. Hilangkan di tahun 2019, kita maju ke depan di tahun 2020 harus lebih baik daripada tahun yang kemarin. Ngono, Mat. Iya, iya. Ha, kowe njajal sambutan ngono lho, kaya kagum masyarakat mriki wong ki ning desamu. Mosok sithik-sithik kowe ora tau dadi panitia kene. Lah, lah, ora sambutan e. Jone kok sambutan. Lah piye? Apa ae iso aku ning kene. Wis kadung. Lho, wis kadung munggah ning kene iki apa ae iso? Tenake. Heeh. Mbone rono apa wae iso. Aku tak sambutan ning awakmu aja ganggu. Iya, iya, iya. Peneng omam dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Para rawuh ingkang kula hormati, kawani ganggu aku tisani dhewe mari. Dalu punika kula lan panjenengan sami makempal manunggal dados tunggal wonten ing lapangan menika. Iki menika mboten senes paring pandonga dumateng desa Celangap. Kersanipun semakin maju semakin sejahtera. Lain daripada yang lain, dalu punika mengeti malam tahun baru mboten merconan mboten blayer-blayeran ning wayangan. Weh tenan. Nguri-nguri yo ngurup-ngurup kabudayan. Dene punapa kelalan panjenengan sami katuran rawuh wonten menika? Nggih menika katuran papan wonten lapangan Barosek menika dipun paringi suwune donga. Kula lan panjenengan sami ndongake desa Sumengko kersanipun saged to lengek-lengek ndengek-ndengek. Lengek-lengek ndengek-ndengek tegesing menika saged to ngrembaka berkembang sesuai dengan yang diharapkan. Terjaga kerukunan kula lan panjenengan sami saged to lengek-lengek ndengek-ndengek. Tegese menika lengek-lengek dengek-dengek ateges mboten minder kalian desa-desa liyane. Amin. Kangge ngekeki conto dene punapa desa Sumengko dan kecamatan Kalitiju menika nular tutur tinular nanggapo wayang. Amin. Kula saged tanggapan. Alah alah alah. Kok mbayani sing kok apal kok lengek-lengek dengek-dengek. Apa liyane kuwi apa? Tapi suaranemu kok ya apik ya, Mas. Apik lho, trimo Pak Igit tak kalah adoh. Lho omonganmu kuwi aja anu lho kuwi, ngremeh lho. Ngremeh piye? Pak Igit dalang kondang swantene gede. Ah, dalang kondang paling ya apik aku suarane. Lho, dalang ki ora gampang lho, Mas, dadi dalang ki angel. Iso. Sekolahe kudu dhuwur. Aku wis sekolah awer bledhek kono kok. Lho, wah dhuwur banget berarti ya. Mungkin lho kok ya. Kowe iki ki jane wong apa? Selek hotel. Sekolah kok awer bledhek ya apa enak. Maksudnya ki ya pendidikan dhuwur. Selek hotel iki apa ya? Mas ya selek hotel niki isi mauni. Isi mauni, Pak. Selene ora apa-apa. Omonganmu Pak Igit iki lulusan ISI Solo lho. Iki ndalange luar biasa. Lah aku lulusan apa? Kowe lulusan endi? Sarjana? Tahu ISI. Lulusan tahu ISI iki lulusan endi kowe? Maksudnya ki sekolah nanti tak ISI kabeh. Iki jenenge ya ngiseni apa anune lho nek dalange kaya Pak Igit ngoten. Oh, apa iso kowe? Hah? Apa iso? Iso. Tenan? Aku tapi nek ning kene mbek nang kono beda. Mosok? Nek ning kene kaya wong goblok dadak. Tapi nek wis melok dalang kuwi iso. Lho, Pak, ngeten modele kok modele kudu remeh. Kok tenan lho, kowe kudu praktek lho kuwi. Iki ning samu. Lah, lah, buktikan bahwa Komet itu selain pelawak juga guru, juga dalang. Aku asline mbok ora iso. Kowe ketane ngrame Pak Igit kaya iso. Iso. Ya jajal nang ngono, matur. Oleh apa ora? Lho. Nyuwun sewu, Pak, niki ketingale kok badhe nganu, Pak, niki. Pengen latihan dalang nggih. Oh, gandeng kupingku kiwa iku klebon klaper iki, Pak. Jadi carane ngetokke klaper piye ya? Niku. Disebul paringi pertalit. Lho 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 omonganmu kuwi lho kok kangge niki lho napa? Sing disebul klebon kiwa sing disebul tengen. Nggih. Oh. Pertalit. Rumah saya kiwok gebrubuk kaya sone banter. Wah, lha iki bahaya kuwi bacanya nang kene. Bahaya. Yo. Iso, ora kowe? Iso. Mumpung anu ning iki lho. Lho iya, ning syaratnya ya kudu nganggo mikir kono lho. Lho, nganggo mikir iki? Nggih, nggih. Rene, rene to kowe. Engko dianu, diapakno? Engko sing dagel aku, ngono. Nggih lho. Matian ben roh. Komet, komet kowe cucuk sampai kleru kok ngisin-ngisin wong ning desa dhewe lho kowe. Lah, kowe iki percaya karo aku. Iso tenan apa ora? Sip. Ya wis, dalang ayo. Eh, Met.
So tenan po orang. Tenan po orang. Jadi aku ya ragu itu. Gini desamu dewi ini mau diuling setengah sulas limbuan. Ini gandeng waktunya yuranya ada jam sulas. Orang untuk perang lagu-lagu terus aku ya gih. Ini coba buktikan bahwa kamu juga seorang dalang. Dalang neng nembeni luar biasa suaranya gitu. Masa. Met. Wek cung sini kok sembrono iki. Kowe malah medeni aku. Wedo sembrono kok. Kowe iso kleru malah diwacok cengalem lho kok. Stawe percaya karo Gusti Allah. Lho. Iya to nek percaya mbek kowe ya musyrik no aku. Iya. Mau pas mule sampe kleru met to menenge karo ndelok. Lho. Anu tre model dalang kedah dicengkiwe nggih, Pak. Oh, nggih. Nyuwun sewu niki dalang ajaib nggih. Pokoke anggere lungguh cengkiweng sik blekno ngene. Nah, iki kudu apik, lho kudu apik wong latihan dalang lho kowe. Nah, nggih, niku ketepi. Nggih. Nah, ngoten, Pak. Nah, ngoten. Nah. Lah pun ketek kudu pas lho, Mat. Swara karo lakune wayang kudu pas. Aja sampe gak pas lho. Gak pas. Pak, komen ketekek, Pak. Ketoke kok dendang. Oh, ala Pak Iget iki nek nekek tenanan kok e. Jenengane ini malah angel ini oleh kurang arah oleh omong lagi ini loh gue lagi ini loh Pak Iget gantos monggo nyuwun sewu gue jadi dalangnya men Pak Iget dagel kali kula mawon aku neng kene sing bayar coba om iso tenan ya jablok petek cahki iso ya ini bayar ya loh, iki limbuan, limbu, omongannya limbu karo cangik pertama pas tancep cek ngono kae. Bumi goncang kancing, langit gelap-gelap, lampu di kota asik. Loh, apa enak kok suluk lampu di kota iki, Pak? Sudah menang percaya aku. Iya, percaya. Ki ning desa dhewe lho, Mat. Aja sampai kleru. Syukur alhamdulillah ya, no. Sen, apik. Pak, jenengan gak isin, Pak? Iki mono muridku. Kok muridin? Tapi kok apa mriki ketingale? Iso banget. Syukur alhamdulillah ya nak bengi iki awake dhewe iso sowan ana ing tlatah Sumengko, Kecamatan Kalitidu, Kabupaten Bojonegoro. Iya. Pak kok apa kene, Pak ketoke, Pak. Yen tak mat-matke iki anggere awake dhewe sok-sok tampil nang gone Bojonegoro iki mesti kebak karo penonton kok ya nak ya. Iya, Yung. Wujud kabule apa, Yung? Wujud kabule iku kang kapisan nggih menika mengeti malam tahun baru timbangane mrana mrene grutak-grutuk nganggo sepeda motor tanpa guna ki awake dhewe luweh becik ki nguri-nguri kabudayan Jawa ngono ya Yung asem komet enak tenan iki tak gawake sound system ugi para sinden lengkap kabeh sak rijine lah kok padha mbek Pak Iget ya kok wah apal lha nggih kok apal Mbak nggih sindene sapa wae sindene iki tak gawakno 1 2 3 4 5 6 lah padha mbek Pak Iget metos 1 2 3 4 5 6 cocok wae cocok sing kidul Dewi sapa wae sing kidul Dewi kae ya sapa kae duh Pak Iget niku apal sindene sinten apal wonten Mbak Febri ingkang mijil saking kondi Mbak Kudus Pak Kudus ya Pak sing sisih kidulis sisih lore Mbak Febri kae sapa sisih lore Mbak Febri kae sapa kae mana Mbak Utari ingkang mijil saking Kota Reok Ponorogo Iki tasik legan. Heeh, Dok. Nggih, Pak. Pak Siket to, Budi? Pak Iget tasik ngasuh. Bunake kupingku. Ijik benekno kuping. Ya yes, ora apa-apa. Pak Siket bengi iki ora usah tanggapan. Sing tanggapan ben komet ya. Wah, aja ngawut ae. Berarti enggak potong iki kok. Dodok. Nggih, Mi. Nggih, Pak. Ndang dagel le. Lho. Sampai sapa wong dhewean iki, Pak? Ya ndang anu kudu iso kok ya. Nyuwun sewu. Karo aku ndagel sak. Lah nggih kedhe iki kalih jenengan. Pak Iget luar biasa. Iki nek ora ning Wilujeng Dalu Pak Dalang. Wilujeng Dalu. Piye Mas Iget? Pripun Mas Iget? Aku ngerti kan gue seragam kaya kuwi ya. Ngucapke apa malam tahun baru wayangan ana ing Sumengko, monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue kita. Cak, sakit. Iya lah suara empek ini. Wilujeng dalu. Wilujeng pepanggian malih kalian kula. Cak iki. Le, kue dagelan yo le. Pucuk poro sesepuh. Kue dagelan yo le. Abamu itu. Coba Dodo, aku pengen krungu sing awakmu lagu nyanyi rock rock. Nah, sing awakmu kan terkenal nyanyi lagu rock sing rapate penak. Napa niku Pak Dalang, lagu Pak Dalang? Sing eneng ut ilah lho. Piye Cak Ikir? Awake dhewe ning kene dagelan, Cak? Dagelan. Nggih. Iki nek ora ning desane Pak Dalang aku wis ora los. Wis purun los nggih. Los. Nyun sewu nek dalange kene napa kok musar-musar? Aku ya kleban iki. Sekolah baik, tenan lebon. Ijol pak. Mo, gak penak banget. Surai so. Orang penak piye kau es kadung kono kau. Aku sedih lu es kesemutan lah. Mulane dadi dalang ki abot ora gampang. Oh no lo. Entreng dadi dalang entreng. Entrengnya piye? Iki wis nompo. Geroleh saweran kok. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu. BMC Bojonegoro bakso beranak. Eh lang dalang, iki tek ngono to. Pak Sigit ora ngono. Lho kowe tipo iki le. Iki ngono enek nawala tak macane. Ngono lho. Katur dumeteng. Eh do ora kok dumeteng ki ora dumateng. Katur dumateng Pak Sigit. Saking BMC Bojonegoro bakso beranak nyuwun gendeng. Gendeng. Kompak banget sih. Nyuwun gendeng gerajakan Banyuwangi wow. Kalian gelang alit. Nggih, nggih matur suwun saking Mbak Subrana. Cak, awake dhewe niki kan pun berdua to, gawe grup to. Grup enak ya kowe pisah karo komat. Nggih, awake dhewe gawe grup kira-kira jenenge sing melejit. Contone Nyangga Dosa. Dagelan iki sing terkenal iki namanya identik dengan dua yang tidak bisa terpisahkan. Napa niku? Ana biyen Santirono, Santirin. Oh nggih leres niku enten gawean. Jo klitik, jo kluthuk. Lah awake dhewe grup. Grup si polos, si pilis. Apa ya? Ngapa ya Pak Dalang ya? Cak, dodok tak sikit. Eh? Sak sikit. Tawon ono ndasi, lakon ono terusi. Oh iya terus. Dagele lagi metu apa mbok bari kayak gitu kok. Omonganmu, piye to? Angel to dadi dalang? Angel. Angel tak dani. Kuwi kudu. Dagelan mane munggah panggung dalang iki. Wo, hati-hati tenan. Rasane. Ndak nggih, Pak. Kualat. Lho. Lah walate nopo biasanya Pak? Wes, sembuh wis ora. Iki nek ora. Ora njuk nyepuro kuapok lho mate. Mosok prangantuk. Kowe kok kabeh mbok gondoli? Kemana e jek eling? Kemana kemana iki jane apa kok? Kowe ki omonganmu. Iki pangapunten lho. Wong lho saking akrabe saking senenge wayangan Pak Ikit sampai kabeh kata-katane mulai limbukan seru jleng kuwi aku apal. Luar biasa karena syukur alhamdulillah ya nak ngene iki aku wis wayem. Wayem tenan tapi. Aku anggar krungu ngono iki kenapa kok ayem? Kenapa? Mending katut tanggapan. Oh. Ya maksud. Ning nyuwun sewu swaram jan penak tenan. Penak. Dalang kok yo iso. Oh. Jadi krungu-krungu kowe iki yo nyanyimu yo apik lho, Mas. Lah kene iki sapal kabeh. Lagune Roma jare yo enak lho swaram. Iso no aku favorit kok nyanyi lagune Roma jajan. Roma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah lagu untuk Anda semuanya. Weh. Kuncinya Mas. Kunci apa? Kuncinya best. Best Mas Aram. Best engko munggah share. Lho, beser no Pak niku. Best kok munggah share iki beser niku. Balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya hijau kuning juga kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau dorong. Urane ngoder ndor rumah ndor rumah ya tetep mengademkan pikir to tenan nih suaramu ya persis rumah tenan met aku gumun aku mbuh oh lah jajal nyanyi liane met misale lagu cino iya iso cino cino kuwi identik karo nyengek mosok nyengek iki suarane rada cilik
Piye kuwi? Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau kuning juga kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau darahnya. Terang ngono kuwi Cina nek Cina kok kowe ora tau kumpul Cina we. Ya ora tau yo ngerti ku yo kowe tok iki. Aku mbendina mek Kuhan. Kuhan iki sapa? Kuhan iki Cina tanggaku. Oh iya iya iya. Berarti kowe kumpul kuwi diwarai ngono kuwi. Wis kumpul kebo suwe. Lho lho lho. Anu kumpul ora nggo kebo. Mboten ngake kebo. Kumpul kalih. Main tenan aja swara main tenan mas. Iso. Aku merasuk di hatimu dhele. Iya to. Jajal nyanyi liyane, lagune Ebit DAD. Nah, malah gampang neh kuwi. Piye kuwi? Meh kaya Cina ning cengkoke ora. Oh, enek dhewe cengkok. Piye cengkoke? Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, dan sakit, dan. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dari hatiku sangat kacau. Dore cowok apa temen? Anu balen, anu yang saya pakai balen irian. Dore walau, boleh apa? Boleh dor kok cowok apa temen? Balon meletus balon hijau dari hatiku sang. Walah mat cepetan mat aku ranu tuti mat. Ada Ebit ngono. Ebit ngono kui. Ya pisan kan dulu kok cuwepet aku ora nututi lho gudang. Meletus balon hijau dari. Wah, kena. Bledosom kena jelas iki. Bledosom kena iki. Eh, asu. Ih, tenane cah iki juara iki. Lah kok ya padha ae lambe mbok.